Kepala Desa Jureng Jeru, Ali Murtono mratelakaken saking panyemak ing lapangan panaraing tikus tansaya ndodro saking 12 hektar sakmangke dados 28 hektar. Tundhanipun petani nemai gagal panen ing mangsa tanam sakmangke. Kangge ngendhaleni supados panaraing tikus mendo, petani ngadani grobyokan tikus sadangunipun tigang dinten. Kejawi menika, dateng saben ugi dipun pasangi tigang dosa gupon guwek kangge mapan peksi guwek ingkang mujudaken predator tikus. Sinaosa makaten jalaran tikus cepet tumangkar, petani kangelan ngendhaleni panaraing tikus. Hari ini kita melaksanakan kegiatan pemberantasan hama tikus dengan cara grobyokan mengendalikan serangan hama tikus di Desa Jureng Jeru. Ada berapa hektar, Pak, luasan seluruhnya, Pak? Untuk lahan pertanian di Desa Jureng Jeru ada 142 hektar. Ali ugi mratelakaken panaraing tikus sak mangke boten kanyono awit ingkang pungkasan dumados taun 2012 kapengker. Pramilo rikala semanten anggenipun grobyokan tikus petani kabiyantu dening TNI. Kejawi nerak tanaman pantun, tikus ugi nerak tanaman polowijo antawisipun uwit timun. Tikus nerak uwit pantun ingkang sampun dungkap panen satemah tanaman pantun risak. Pihak desa badhe laporan dhateng Dinas Pertanian kangge ngendhaleni panaraing tikus. Purwanto, Jogja TV.